konten anak kabar itu bagian video. Loro telu. Udah kenapa sih gelap banget kowe? Nyong ketikung. Dene kok ketikung ora bojone kok sing geleman. Ki nyong ketikung. Ora ketikung ora, Vin. Tak banggake saiki aku ngerti kowe sing sak tenane kowe rasa apik sing tak kira kowe rasa apik sing tak karepno gawe atiku jiwa ilake laleke kabeh ra perlu tak rasake lara lan periku kowe sing gawe bubar wis kabeh tak neke tresnaku nggo kowe kan saiki aku sadar kowe wis gawe nyesel atiku nanging nyatane susah sing tak rasake podo karo janjimu nek jebul koyo ngene balesanmu ning aku setelah sekian lama kau berjalan denganku akhirnya aku sadar kowe amung dolanan lan nyangka aku ngopo kok kowe tega tenan aku wis berjuang opo wae tak lakoni diwasaku ngerti coba kowe mung ngapusi sajen kowe ngerti nangis ning jero ati iki kowe ra kabeh ra perlu tak rasake lara lan periku kowe sing gawe bubar podo karo janjimu saiki wis cukup ora ngarep saluwiye saiki wis cukup monggo yen arep ninggalke amarga ati iki wis cukup ikhlas yen nrimo apa anane wis kabeh tak neke tresnaku nggo kowe kan saiki aku sadar kowe wis gawe nyesel ora padha karo janjimu